celeng sing seru, hati-hati. Kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi azam ya
muga hakikat maneh. Ana gubuke awake dhewe Mas Trip kono. Ingkang wasing rembug ya kuwi aku lan kowe dinuta kelawan para warga masyarakat ing laladan desa Kemlaka Legi kon ngestreni ya kuwi acarane ujub kabule bersih desa no. Bersih desa. Iya. Saiki aku bakal takon marang Biyung. Takon babakan apa no? Janjane tradisi bersih desa kaya ngene iki wujude tradisi sing tiap tahun dilaksanakan. Wujude bersih desa ki janjane cengkah apa ora to? Tabrakan apa ora to mak karo ajaran agama. Ngene ya no, piye? Rumangsaku kok ora to, Nduk? Ora. Merga wis pilah antaraning agama lan tradisi. Wis beda. Wis seje no bedane. Agama kuwi dibagi menjadi dua, ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan lan tuntunan. Jlentrehe piye, Yung? Tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi ya kuwi aturan kanggo awake dhewe piye urip ana ing para bebrayan agung. Oh ngono. Utawa sinebut habluminanas ngono kae ya, Mak. Betul no? Iya. Lah banjur yen tuntunan kuwi cara manembahe awake dhewe marang Gusti kang murbeng dumadi utawa habluminallah. Oh ngono. Dadi urusane awake dhewe marang pangerane. Lah kuwi wis beda, wis genah beda agama karo tradisi. Oh ngono. Tradisi kuwi utawa adat sing lestari diatur lumantar tutur, Ger. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Dadi bersih desa kuwi tradisi. Lah banjur maknane tradisi ki apa? Tradisi kuwi tinggalane kakek moyang nenek moyang biyen sing bersifat positif yang dilakukan terus menerus. Lah awake dhewe kang meneruskan perjuangane para leluhur. Oh ngono ya, Mak.
kon neruske tradisi sing apik supaya dimen lestari. Oh, kuwi sing diarani pengertiane tradisi. Heeh, iya. Mula yana aku paring piweling marang anakku sing ndak tresnani. Zaman sing saya maju, awake dhewe harus bisa memposisikan diri. Agama, budaya, adat kuwi beda nok. Nggih. Tapi kebedaan itu menjadi kekuatan Indonesia yang diikat dengan kalimat Bhinneka Tunggal Ika. Tanhana Dharma Mangruwa. Senadyan bedaning agama, bedaning suku, bedaning adat lan budaya ora dadekake cecungkrahan ning malah ndadekke pondasi kekuatan bangsane awake dhewe NKRI kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya, ngestokake dawuhmu yo. Heeh. Iki uga awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih. Heeh. Kanggo sapa wae yung, utamane ya kuwi kagem Bapak Lurah. Inggih menika Bapak Januar Arif Gunawan lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal lan semua warga Desa Kemloko Legi. Dene aku lan kowe isih pinercaya nggelar kelir gantung gong paring panglipur marang para warga masyarakat ing laladan Kemloko Legi kene kok nok. Ngono ya, Mak. Wah, luar biasa wiwit sore mau awake dhewe sak kanca teko aning kene. Heeh. Jernyatane suguh gupuh lungguh ora nguciwani. Yen wis kene iki ora kena dicacat kok nok. Ngono, heeh. Pasugatan Banyumili ngaturake matur nuwun, ngaturake terima kasih. Iya. Leh manggak-manggake awake dhewe sak kanca. Heeh. Dasare ya awake dhewe sowan ning kene panggonane Bawera. Iki ndak gawake kelir sing dawa, Nok. Oh ngono, heeh. Luar biasa, heeh. Panggonane Bawera ning masyarakat sing kepareng rawuh uga kebak uga mbludak. Heeh, wiwit sore mau wis kepareng nunggoni. Lah iya ngaturke panuwun. Heeh. Wah, tenan. Acara bersih desa yang diselenggarakan oleh Desa Kemloko Legi iki ora mung wayang kok. Nok, apa wae acarane? Wit wingi wis diadani. Wit wingi esuk wis diadani ya kuwi doa kirim untuk para leluhur kang wis murut ing Kasedan Jati jinemponing angin cinandhe ngawiyat. Ngono, heeh. Banjur dibacotake kirap. Kirap, kirap ambeng, kirap tumpeng ngono kae. Iya. Terus awan isih nganake tayupan bengi elektunan. Wah, ngono ya, Mbak. Heeh. Bengi iki dilanjut wayangan. Heeh. Sak krunguku sesuk isih ana campursari, Rebo ditutup karo pengajian. Sektor tercakup dalam rangkaian acara bersih Desa Kemloko Legi diratani. Heeh. Disumbutke no. Wah iya ya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Ya didongakne ya Mak, awake dhewe anggone sowan ning kene paring lipur ora mung paring hiburan, ora mung paring tontonan ning wis sak wajibe dalang ngudal piwulang tontonan ning ya kudu mengku tuntunan kang kebak marang tatanan. Bener. Mula didongakne muga-muga sabu baring ringgitan, heeh. Paraga Desa Kemloko Legi tansah pinaringan rahayu wilujeng tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya. Allahumma amin. Tindingane Mbah, iya pelok dikendoni sik suasanane ngregengke kahanan ben gayeng ngendoni swasana sing kenceng. Simpang lima pangan Pancasila Semarang ngumandang Pranyata Serebak swasana rame raya gede
Sekali lagi Mas Arya. Simpang Maria itu tak samaran. Simpang Maria lapangan Pancasila Semarang Lumandang Pranyata Serbaguna Sasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wis membangun jeruk kutha sami desa saben dina minulya simpang lima piguna upacara ngapalan lumut simpang Maria ing kutha Awake dhewe sowananing kene iki ora tau ana sejarahe kok penonton sepi yo, Mak. Kene iki nyang minded nyang hiburan, minded nyang kesenian lan kabudayan kok. Nok ngono yo yo. Luar biasa. Apa meneh iki wis disembadani awake dhewe sowan ana ing Kemlaka Legi ora ijen ora dhewe ning uga dirawuhke kadang-kadang pemeriah bintang tamu supaya ikut andil memeriahkan suasana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini no. Oh ngono. Sapa wae? Ana Dik Niken Salindri, Mbak Lucy, Kang Sarto, kadang saka Blora, Cak Slindro CS. Oh ngono ya, Mak. Diaturi minggah ana ing pepanggungan Cak Slindro. Paraben saya regeng suasana ing bengi iki. Tumpake prau. Tumpake prau. Supaya cepet munggahe panggung. Ya yuk irama seger. Ya. Sekali lagi ya. Yuk kenceng seru ya. Ser ser ser. Sakura
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Lindro. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih. Jalan-jalan ke kota Kediri, iwak sepat, iwak teri. Nggih. Selamat malam kami ucapkan warga Kemloko Legi. Nggih. Muga-muga panjang pinaringan sehat, murah rezeki. Amin. Nggih to. Iwak cupang mancing ning pinggir waduk. Tuku wedhus cacahe loro. Apa itu? Iki dalang saka Nganjuk bocahe bagus tur isih jomblo. Iya. Monggo lho menawi butuh mantu elek-elekan. Wis ngenyek aku elek. Elek-elekan bocah ya bagus tur bagus. isih jomblo. Ah, kuwi. Melok parian apa ora? Aku yo iso parian lho, Mas. Parianmu piye? Anggota kok Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu ana wong bismillah kok diguyu lho. Wong kene piyai kene ki ora yakin karo kowe kok. Ayo coba parian kaya aku. Wit glugu wohe degan. Wah, degan dipangan curut. Degan kok curut kaya mangan degan barang iki. Kok gragas men. Lha iki parian lho, Mas. Oh parian ya. Wite glugu wohe degan, wah degan dipangan curut. Aja nggugu omongane dagelan. Gugu dagelan mari bangkrut. Lah kok mare bangkrut ki lho. Lambemu golek pasaran nek kene mesti ngapik-ngapik dalange ben dijak terus. Aku karo Mas Dalang ki paribasane Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Ibaratnya serumpun senasib sepenanggungan. Betul. Kok kaya lakon Sri Uning Mustika Tuban to, Mas. Lho, Sabaya Pati. Karo piyai kene wis ping 3 aku ditimbali ning kene Mas Lendem. Leres. Lho, saestu. Wis ping 3. Betul sekali. Saya Pak Yanuar, Pak Lurah iki wis padha karo aku kaya anake dhewe. Wis kaya anake dhewe. Kaya anake dhewe. Dadi diundang ning kene wis Wis ping ping 3. Aku kok lagi pisan. Kowe arep diundang ditimbali dhewe gelem. Ditimbali Pak Lurah ya, Mas. Dudu. Pak Camat. Salah. Pak Bupati. Sak luput, Mas. Lah ditimbali. Timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wabuk. Ojo timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala modern aku. Oh mati ra apa-apa ora terus kok nggo latihan. Ora terus gue latihan tapi kan selamanya. Acarane bersih desa, Mas. Leres. Acarane sedekah bumi utawa bersih desa dianake setiap setahun sepisan. Nggih. Nah, mula ngene iki lho Mas, bekti syukure wong desa karo Gusti Allah Subhanahu wa taala mergo apa? Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Aja nganti lilang. Termasuk kaya ngene iki. ini adat istiadat. Ya ora Mas. Nggih. Mas Dalang. Leres. Ki termasuk syukur karo Gusti Allah dianakne sedekah bumi utawa bersih desa. Apakah itu sedekah bumi? Sedekah bumi apa kuwi? Ngresiki bumine dibancai setiap setahun sepisan. Nah aku kudu ngono, Mas. Lah nek kowe piye? Aku iki sing disedekah iki dudu bumine tok. Lah apa? Ya bumi, ya bantala, ya lemah, ya sitine. Oh. Dewe-dewe to Mas. Dewe-dewe. Iki diarani sedekah Bumi. bumi. Sing dibancai kuwi ning jaba desa. Apa dijenakne bumi? Sawah. Kene apa kok diarani bumi? Apa karepe kuwi? Tanah sawah kok diarani bumi? Bumi. Bumi ditanduri tebu bendang semi. Kuwi bumi. Dadi nganu ya Mbak Cangik. Pripun? Bocahe wasis terakhir ya. Nggih. Diarani bumi ditanduri tebu mesti Semi. Mesti semi. Semi. Mula dibancaki rina wengene dijarukna barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala, tawasul Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ben tanahe gemah ripah loh jinawe. Mula diarani bumi ditanduri tebu Tebu mesti bendang semi. Semi. ora bumine tok. Lah apa? Bantala. Apa iku bantala? Bantala ya dalan ya ratan. Karepe apa Mas? Bantala diterak ban nek gak ditata mesti ala. Oh. Kaya Rusak. ngene iki programe Bapak Lurah, programe Bapak Bupati, Bapak Camat. Camat. Nganjuk kene iki. Bantala disedekahi diterak ban nek gak ditata ala. Sakniki napa wae wis ditata kabeh. Ya. Amin. Dalan desa wis dicor. Dicor. Ditata, diaspal halus. Diaspal. Nggih. Dalan poros-poros desa ya Dicor. dicor. Dalan bocah ya dicor. Barang bocah. Pripun to? Saru. Dalane bocah sekolah iki lho Mas. Oh, nggih, leres. Dalan bocah sekolah ben ora kejeglong-jeglong kok terus wawah dawah utawa tiba marai perkara. Iku mergo diarani bantala, Bantala. ditoni ban terus angger gak didandani mesti ala.
Iku Bantala. Bantala. Ana meneh lemah. Lemah. Tanah kampung. Lho, kok iso kampung lemah iki? Dilem-lem nggo gawe omah. Mulane omahe utawa daleme piyayi kene kuwi mesti apik-apik lho, apik-apik kabeh. Iya. Sayang sithik bale desane. Piye? Ora iku toilete gak enek cengkal lawange, Mas. Kowe tak saduk bledos. Saduk mengko. Aja sini-sini. Daleme masyarakat apik-apik Mas ketata kabeh. Sayang sithik. Pak Lurah iki bingung ngatur ADD program desa urung terlaksana ijeh ngenteni anggaran nggih Mbak Cange. Leres. Lho, tapi kok kuwi lho toilete. Piye? Jedinge kuwi lho gak enek cengkal lawange. Aku lek pipis ku karo ngene. Layakan berarti mang apa iki pas lawange muni keratak-keratak mang uyuhmu. Lah kenek tak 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 tak. Bar ngono terus aku tak enggokno ngiwa. Sret ngono. Lah kok rotong tong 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 tong. Oh malah ciduke mang mbok uyuhi. Lah iya tak enggokno nang ngeneh. Iya. Rantang tang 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 tang. Kowe uyuh apa traktor to jane iki? Kenek seng. Oh kenek seng. Mula diarani lemah, ditata terus Dilem-lem dinggo gawe omah. Lah Ana nek meneh Siti apa kuwi Siti? manggone ning pojok desa. Apa kuwi karepe? Kuwi tanah kuburan. Kenek apa diarani Siti? Heeh. Sebabe apa? Isine wong mati. Lah dalah kok. Kok isine wong mati ku lho. Lah duduken arek isine wong mati mbahmu barang yo ning Siti. Oh, dadi Siti kuwi isine wong mati. Isine wong mati mula dibancaki iki disedakahi bumi ben tanahe aman ayem tentrem gemah ripah Loh jinawe. Lah sebabe apa nek wong mati kok mesti diadep ning ulon? Lah nggih Mbak Cange. Ya. Leres. Ayo sebabe apa? mergo arah kiblat ning kene yo pareng kula. Dudu. Ajaran agama. Salah. Mergo wis ket biyen ngono kuwi. Luput. Sebab apa wong mati kok diadep nang ulan? Kok nek ana sing diadep nang ngetan mesti do jagongan. Men kowe mati mlah apa? Demenan to. Kowe tak yacok lho kowe. Wong mati kok iso takok-takokan jagongan. Lah ya mula diarani lemah Siti Bantala. Lemah Lah Siti iki mula Bantala. dungane awake dhewe sapungkure piantun Kemloko Legi kene ngawontenaken bersih desa utawa sodakoan bumi. Sodako. Desane dadi desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur gemah ripah lo jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Masyarakat kene iki ya do syukuran kabeh. Sebab wis ana dalile para kiai, para ustad, guru-guruku ya wis ngandhak. Lah Piye? iki lho. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Pucet kowe ra mudeng. Lho. Sik tak aku iki ora pengen ngerti tenan e. Karepe kuwi lho apa? La in syakartum La la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Karepe apa kuwi? Cah cilik ora oleh mangan sabun. Lho. Tak sepatu iki ora. Aku iki takok tenan kok. Takon tenan? Iya no. Sak sapa wonge entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah syukur, gelem syukur bakal ditambah nikmate. Nanging sewalike nek malah kufur ora nyukuri nikmat, kuwi ana piwalese dhewe ning kono sing luweh pereh. Ngono lho Mas. Kaya termasuk piyai kene ya. Nah, ngono. Piyai kene gelem syukuran, Syukuran. gelem nganakne hiburan wayang. Lah. Apakah iku namanya syukuran? Syukuran. Saka huruf syukuran. Syukuran. Nah iki. Sora kowe. Su. Apa kuwi? Su ya kuwi. Wis, sok aja jakne Mbak Cange. Iso aku. Kowe Su. sumpah Lagi bengi iki aku dijak ning kene. suku Ku. Kurang ping pira neh aku diundang ning kene. ran. Randek duit urunan, aku diundang ning kene ya gelem. Kuwi dagelan yang tidak kreatif ya ngoten niku Mbak Apa Cange. nek singkatan kok ndremis Lah iku? ya beda karo awake dhewe. Lah nek awakmu syukuran ya apa? Ki ngerti ora Mas Dalang ki sarjana seni Institut Indonesia. Urung Mas, urung sarjana. Arepan yo Tak dungake kok iso. tak dongakno ndang yo. Iki wong tuwek lho. Iki Ya. wong tuwek lho, Kang. Lho kok iso ngerti tuwek kowe? Hah? Kok iso Lah tuwek? wingi ning jeding wis kepleset ping 3 ngono, Mas. Ngawur. Lah kayak kleru e. Kaya mbahku. Kayak kleru aku. Lah piye? Lali sempaku ora tak unggahne, malah kleru aku. Dadi ngene lho. Tiba dhewe. Nek awakmu Syukuran. syukuran. Supaya bumine dibancai dianakne bersih desa wargane ben sehat ora enek alangan ora enek bencana sing apa-apa mula dianakne bersih desa. Iku nak su. Iya
Kurang abdol nek syukuran bersih desa ora nanggap wayang akbar, tanggapane ya murah, ya meriah. Heeh, ya kenek dicicil. Kenek dicicil. Saiki dilisingno. Iso iki so Agustus wayangane nang kene. Alhamdulillah aku katut mboten sios pejah. Mangsaku. Siapa mejah kuwi lho sapa? Ya aku nek gak nek tanggapan mati lho Mas aku. Aja amin ngono. Atau wapuk. Rancangan apapun insya Allah masyarakatnya guyup rukun nyawiji dadi siji tahun-tahun yang akan datang tetap dianak nih wayangan. Alhamdulillah katut meneh. Kita orang nganggo dagelan iki sok ben. Udan deres. Mainnya ning balai desa mawon nggih Mbak Cange. Nggih. Sing nonton kan udanan. Lho, Wong streaming kok modele kok kaya zaman corona kae kok. batal. Lho. Wong kaya nekat. Mbak Cange Kados pundi? kata sanget bintang tamu yang sampun dirawuhke piyantun mriki. Leres. Sinten kemawon kala wau ingkang sampun kadhawuhan. Wah, Inggih menika kadang kula anem saking Kediri Dik Diken Salindri dalah sarimbit kalian Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. wis ngerti porong kowe piyayine. Sing di Mbak Lucy. nak sing niken aku tak iku, mbak kancaku. Heeh. Kanca Aku apa? sering petok kok Ning ndi? ning Facebook. Oh. Wong nes Facebook kok ya kancamu Eh tok. tak klik teman ngono aku temane ndekne kok. Mbok- Tak klik tul pertemanan ngono terus dadi teman ngono. Kan kancaku. Bu et to Ndek. Tak ADD Mas. Et kono. Aet. Nek Mbak Niken sering Facebookan karo awakmu. Jelas cantik. Lah nek sing sijine kuwi Bayu. piye-piye? Kok bayo piye Kok lho? guyu lho piye? Bodine mbokku yo ngene iki lho Mas. Kok iso mbok padane mbokmu iki lho? Sing di mbok masa mbokmu iki. Mboke kula kamiatun niku. Heeh, heeh. Sing Niku bodine nggih kados Mbak Lucy. Mbokmu sing- Limosin niku. sing kok Brahma. Iya, Brahman niku kancane limosin. Oh iya. Ya berarti ya dulure si metal barang kuwi. Iya, padha lemune. Sik to. Kowe kok kaya mbokmu lho sikile kiwa kabeh. Tak Piye? tau apuk. Piye kowe sikilok kiwa kabeh Kira piye? kiwa kabeh kurange. Ora aku ngono kok. Ya apa gak? Oh mbokmu lho. Iki amin jare. Lah ya mbokmu, mosok mbokmu sik to. Mbokku Lah, bodine yo ngene iki lho Mas. mbokmu kaya lah ngopo wingi Bokonge nyepor nek kadung nesu. ya Kaya pitik babon. sik to. Yo ngene iki. Lah kae mbokmu Lah gayane melok bodine. senam kok ora entuk kae ngopo mbokmu? Nah, ngisi-sini wong. Bodine yo kaya Mbak Lucy ngono kuwi njaluk katok legging lho. Katok sing set ngono kuwi. Oh, katok sing zamane cah nom-nom saiki ngono kuwi. Sing lho. Ngene iki, ngene iki lho. olahraga Lah, niku. ngene iki Lah, lho. apa Lah, sing iki jenengan legging. adem niku lho. Legging iki. Legeng ngono kuwi. Lah kok arep dienggo budal Senam. senam isu-isu to Mas. Iya. Aku pas mulih Kanggo teko singlet. mulih tanggapan kali Mas Akbar, Iya. ngisor legging dhuwur singlet pink. Iya. Bodine kok Mbak Lucy Brahman. Lah kok wih ning bale desa ngarep bale desa ngene. Iya. Tak sawang kok kadon Mas, legginge sak mene sak dengkul, Iya. singlete pink, gek mbokku kulite ireng. Lah ya. Yo kaya Mbak Lucy ku mang yo. Aja banter-banter. Lah yo. Maksude mbokmu kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Senam nek ngarep bale desa. Ngarep bali desa, Awake ireng metekel, metekel, rada lemu, Rodok lemu lah apa iki kaos singlet pink, ngisore legging ireng. Mbok ingeti kaya Tak apa? sawang kok kaduan Mas, ya Allah Gusti, kaya kintel ditaleni. Mekekek. Kaya kodhok ditaleni ngono Kaya kuwi. kodhok kintel ditaleni kae. Mosok lho. Lah winginane mbokmu kaya Mbak Lucy niku ngantek gegerke rumah sakit piye kae perkara nganggo hidup. Alah geger ning rumah sakit. Iki karepe yo tiru Mbak Lucy. Aku ben kaya Mbak Lucy kaya Dik Niken. Delok Kaya TikTok. sinden-sinden nape TikTokan sik. Iya. Akune nyu. Nyu Jenenge sapa? Kamiatun. Nyu Kamiatun. Kamiatun. Lah kok tak delok ning TikToke iku akune jenenge gak Kamiatun. Sapa? Sesmia. Mbokmu kuwi mau. Jenenge dicekuk tengahe Kamiatun dadi Sesmia. Lah ngopo kae kok ngantek digone rumah sakit? Karepe iku ben cantik, ben ayu nganggo hidup. Iya. Nah, ndelalah arep pasang hidup. Ya, Limintek. limentek. Entek. Lah kok ngantek mlebu rumah Bapak kan sakit? yo buka sol sepatu. Iya. Nah, kuwi lim Alteco. Dinggo, Dinggo mak sret langsung celep ngene. heeh. Lah kok biasane kaya sinden-sinden nak ngene kan dimberno 5 menit ben kantil. Ben kantil. Timberno kantil ngene terus merem. Lah kok kantil sak mata-matane.
Ya modele ya kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Bocah yo ireng ngono kuwi. Eh aja rasane kok nek keduten. Aku lho ora Yo ngrasani. ireng metekel ngono kaya Yo kodok kintel. masa yo kaya ngono kuwi wong. Metekele yo ngono kuwi lemu-lemune. Alah yo kaya kintel ditaleni kuwi lho Mas. Aku ora Jajal kon senam ora persis mbokku. Masa aku ora melok-melok lho ya nek ana apa-apane lho ya. Ora krungu wong. Ayo diaturi dhisik Sing iki pundi? bintang tamu sing Ingkang pundi? anu Dek Niken dulu nanti Mbak Lucy. Heeh, Dek disusul Niken, Mbak Lucy. Dek Niken senenganku dulu salam kecil. satu-satu dulu nanti. Dek Niken jumeneng di spoti kutang tang tak. Ya. Dadeke. Milih sing tuwek apa sing nom? Sing tuwek. Yo! Hei! Yo! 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 Yo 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 yo. Wah. Wah iya, Piye tem? senenganku kecilik. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Dek Niken Salintri. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan malih Mas. Alhamdulillah. Wah, Pripun luar biasa. kabare? Alhamdulillah pandongamu Dek sehat walafiat. Nggih, minal Bagaimana? aizin wal faizin, mohon Wah, maaf lahir dan iya. batin. Isih mampu kupat ya. Nggih, kan kita belum saliman. Oh, iya. Oh, jangan di situ nanti wayangnya itu rusak. Ah, Sini aja. Akbar rak yo ganteng aku to, Dek. Lah kok sing dipilih kono to? Yo ganteng kowe tapi untung rodok metu kowe yo. Iki Aku nek dicedhaki wong wedok niki kene ku rada tak tutupi. Lah ngopo? Mergo jariku engko biasane obah dhewe biasane. Mbok diketok mawon jarike. Heeh. kuwi yo mau lho. Ana apa? Bagaimana kabarnya Dik? Alhamdulillah baik Kang Mas. Ah, ngono to. Iya. Sekarang semakin naik daun. Alhamdulillah pangestune. Jadwalnya semakin padat. Semakin padat. Ah, Satu iya. hari bisa 5 kali, Heeh. 4 kali. Sik toh. Sik. Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Iya, Akbar. iya, iya. Ya ampun, Mas Akbar Eh. kok makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Dek Niken juga semakin manis. Ya ampun, Ngopo, kowe ngopo? di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas kita panas-panasin aja. Oh, iya, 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 Dia itu iya, pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang Iya, itu iya pernah demen gitu loh. yang wajahnya seperti dangkal jati itu ya. Iya. Oh, iya, iya, Sik. iya. Ngapa kowe kok nangis? Tukokno sing kaya ngene iku, Pak. Matamu ngono. Dek Niken semakin padatnya kegiatan jangan lupa jaga kesehatan. Enggak Mas Akbar siap. Kesehatan itu mahal harganya. Iya, Yang kita penting dibuat seneng hatinya. iya kita pasti suka loh Mas. Pon- Ya pon- Allah. dek, Apalagi kalau aku tuh jejer sama Mas Akbar gitu Iya. ya Allah hatiku meronta-ronta Mas Akbar. Ada. Aku ra panas, aku entuk sing anyar, Dek, Dek. Hei, Woi, hei. Min sana in corpore sano, di dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Ya. Nggih Mas Akbar. bener. Rak ya padha wae to, Le. Ini kita aduh Syukur kecantol. ketata iki. Akhirnya ini wis Mas kesok. ya. Walah karo lanang kowe yo, Dek. Lah nyapa? Sik, iki apa? Iki aja meksa. Syukur Wong jenenge kowe. namanya cinta itu tidak bisa dipaksakan Verguso. Ora apa-apa, Dem. Ora apa-apa. Sik sabar yo, Le yo. Cinta itu tidak bisa Cinta itu tidak bisa Karena- dipaksakan. Lah, Karena lek aku- cinta CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Loh, lah Tapi wong aku ki wong lanang lho, Dem, wong lanang, Dem. Ketokno lanangam. Nanging aku iki kan Lanangam ketokno. Pak Bu, kakak adik semuanya kenalkan ini calon ibu bocah-bocah. piye to? Apa wira gilo iki? Sampeyan aja sembrono lho cintaku karo Mas Akbar kok sampeyan meksa-meksa. Maksa-maksa. Dadi Maksa-maksa. kowe sing wani ngrebut karo yo iki Sapa? diajeng iki aku gak wani Sapa? diajeng Sik nih toh. nih kan kedok lindri.
Apa kok atik getuk barang kene? Nek aku karo Mbak Niken kan sejajar. Jenenge kene Niken Salindri, aku Niken Salindro. Salindri Salindro, bareng kowe njajal. Nah, kene Mak. Iki Niken Salindri, kowe Niken Salentem. Pas no, Dik. Ora Iya. penak tapi. Gak penak. Coba Iki widodari karo widodoro lho. Tidak ada kecocokan tapi. Tidak ada kecocokan. Tidak ada kecocokan piye? Lah. Kamu kurus, aku gendut. Kamu sama aku lah gede aku. Sesuk tak sedotno, Dik. lho, Apane kok? masamu Iki piye, brambang pe woy? mbok sedotne. Lah, nuwun sewu. Mbak Niken wetone apa laire apa? Lah, iki lho, iki lho. Lah iki kudune wong Jawa ki aja nganti ilang Jawane. Betul. Nganggo petung nggih, Mbak Cangik. Betul. Wetone napa? Petane April Senin Kliwon. Wage, Oh, Senin Wage gak cocok Aku Desember. Piye to? aku iki Desember legi lho, Mas. Kok iso kilo Desember Maksudnya lagi lahirmu ki lho? Desember kene iki. Aku Desember wayah udan-udan ngono kae wayah. Dadi aku kan Yo coba dirayu Mbak Niken nek kowe Oh iya, nyoto tresno. jajal lek pomone sampean suarane apik luwih apik teko Mas Akbar menawa aku jatuh cinta. Cinta padamu. iso ngalih kok. satu nada, Mas. Satu nada, Mas. Apa nadane? Apa? AM. Kowe tak ngoprok dasmu. AM. Jaluk AM ki AM enggak tuh? AM ki Asta Bratamania Mas De. jaluk Lah. anu nada kawa-kawae ya. Iya. Awak-awak, Mas. Sukampluk bosok. Ada anane iku lho apa? Yo rayu aja. Apa ya, Jan? Ya apike suarane ya. Urung apik lho. Alus Dik. Aja ndredeg. Tangane ngwetel. Aku gak ngetel. Apa? Angel. Tremor Mas. Angel ram to, Mas. Lho, oh kulino maling ali-alimu awas lho iki. Astagfirullahaladzim. Yang 500 loro lho kuwi. Ngawur ya. Maksudnya 500 pindho kan 1 juta. Ya yo. Ayo, dirayu. Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Iki piye lho Iki nek kok ngono ki lho. Sik urus kene. Kamu itu- Kene, linggah kene, duduk sini, duduk sini. Maksudmu Ayo. piye? Maksudmu piye? Wis, Maksudmu aku piye? gak melu-melu kuwi. Apa Awakmu ki sing ngejar ini aku. Nggih. Kok tidak bisa membawa berbudi pekerti yang luhur? Tidak memberi contoh yang baik. Kok iso mong anane iki mung mbok ngene-ngene nyapa maksudmu? Ayo baleni sik. Baleni ra. Boten to, Pak. Baleni pura. Sepaduk iki ayo. Sampuk bosok. Ayo baleni. Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Ra iso. Wis. Mas, Ayo kene. Mas, kuwi Mas kuwi. Ora iso. Nyapa? Anane mung iki. Kok iso disenduk-senduk? Dodok kene lho. Lah kene gak iso ngene. Lagu liyane mau aku. Lagu liyane ya, Jal, lagu Yo, liyane. Oh. Ikan dalam lautan. Sing lagu ikan dalam lautan iku lho. Sing umum kuwi dudu ikan dalam lautan. Lah apa? Ikan dalam kolam. Lah ya kolam iki ambane kaya laut. Tapi lho kolam dalam ikan Nah, kuwi lho, lho. Wis sing lagi viral jajal. Nganggo lagu kuwi iso apa ora? A'udzubillahi Eh, minasyaitonir. ngapa dodok Kok Ben selamat Oh, iya, dunya iya, iya. akhirat Oh, ngoten lho, kulino Mas. ngaji kok santri Mbak Cange. Kula ngeten niki ambak-ambak pripun niku santri. Lah ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau gak suka ngono kuwi. Ben eling karo Gusti Allah. Oh iya iya. Dan Bila ingin melihat ikan pandangannya dek Apa lho? aku gak kuat ah. Ngapa lho iki iki? mung sida nyemplung kolam ora iki. Aku dilirek mak seret. Eneng apa? Ngatik kok wong lanang kok ya tabahno lah. Cak nom-noman kok kaya kayu gapuk ringkeh kowe ku piye? Lah ya. Lah le. Wis kok kuat-kuatno ya. Kuat-kuat no, kuat-kuat. Sabar le, sabar. Modelnya kayak ayan ngono Lah ta. ya. Bila Apa? ingin aku dilirek mak seret. Aku njaluk ndok.
ndok. Oh, jaluk ndok. Iya, Lit. Gak usah. Jare jaluk ndok kok. Sajen. Si Dora dang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Kayak gayuk-gayuk tuh. Dek nikan. Dagelan yang mripate PC ya ngono kuwi ra roh. Gak iki endi nikan? Lah iki lho. Lah kok iso tekan kono? Lah kowe mrono lho mripatmu karo karo iki. Kowe iku pindah ya gak golek dino sik lho. Masa melemah apa Pindah golek dino sik. Hele mangsaku ki lek jenenge wong apa jenenge kasmaran ki lagune ki mesra-mesra kok bila ingin melihat ikan ki lho. anane mung iki. Ki kenalan karo Mbak Niken. Heeh. Kenalan piye? Dek nikan asmane sinten? Lho. Piye to? Ya wis ngerti kok. Namine sinten iki piye to? Aku nang to, lho to. Ganjel to. Jenengmu piye to? Dek nikan asmane sinten? Piye to? Oke to. Nyuk. Kowe takokmu kleru. Apa tek? Lho. Tak swaduk engko lho. Lah kenyel aku yo nyuk. Kowe ku kleru lemu takon. Nak kleru ijolno selak tokone tutup. Jolo mbokmu kono kok. Jenengem sapa? Jenengmu ngono lho ora genah wong kene. Ya. Ayo. Mesti dagelan kolor gak seneng ku ngene iki lho. Weton blurok ngoten. Jenengem. Jenengem. Iya, iya. Jenengmu ya dadi jeneng. Omah. Jenengem. Omahmu omahem. Susul nem. Engko parimu di eker-eker pitik, pariem di eker-eker pitik. Mongko pariem turu. Ya ngarane kunci apa? Sogok. Mbok ning jero kamar disogok kon njaba. Kunci ini lho sogok. Sogok. Lungguh jongok. Jongok. Sik, Dik Niken biar salam-salam dulu Ya, kepada kene warga masyarakat penggemare. dan mengucapkan terima kasih pada Pak Lurah dan warga Oh masyarakat. nggih. Niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Lurah nggih Mas. Nggih. Mari ngasmo sinten? Pak nggih menika pepunden kula. Gunawan ngene. Pak Januar Arif Gunawan. Januar. Bapak Januar Arif Gunawan nggih mugi-mugi pikantuk sehat Amin. wilujeng kalian warga ingkang sampun hadir teng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selamat. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora loka ning malah kebak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, iki ben sa- Al-Fatihah. Lho. Iki ben saya imbang iki Dik Niken garane Mas Lendro. Tak golekne Mbak Lucy dijumenengne ben ngancani Mas Belok. Jare kaya mbok. Kok Mas Belok Mas Lendem. Sampeyan jare senengane sing gedhe-gedhe. Jare kaya mbokmu kaya kodhok ditaleni mau nggih. Senenganku yo sing gede-gede tapi yo gak kegedean ngono kae. Iki ora gegeden iki jenenge ideal. Sutradara yang mengatur. Iya, no. Tuh, manut. Iki Oh, jenenge harus manut dalang. body BBW iki. BBW apa? Body wow. Ayo jumeneng Mbak Lucy, sepoti ben meriah. Yuk. Asik. Kono. Asik. Wes kuwi gathukmu. Gathukmu. Oh, mudar kowe. Iki sing bodine kaya kodhok ditaleni mau iki ya. Hati-hati lho, omong sak omong hati-hati lho. Lah iya kene Dene Ken. Nggih ngeten iki mbok kula nggih ngeten iki. Lah iya lho. Wong ayune ngene kok kaya diarani kaya mboke awake ireng Lah nganggo. yo, sampean aja trimo ngono kuwi, sampean aja trimo ndemo dilok-lokne karo kuwi, aja trimo. Aja melok-melok awake. Ketemu pisan langsung dilok-lokne. Rasane mau aku lungguh nang kono kan wis crita karo Niken aku nyidam, Nduk. Pengen ngletak ndase dagelan. Biar. Jaba aku ra dagelan kok ya Mas yo. Akbar. Aku pelawak kok ya. Pelawak. Kono sing dagelan kok. Dandan ayu-ayu ka jam 7 teko kene. Kula pamit riyen Mas Akbar. Eh. Disempelekne karo bocah kaya indil tikus. Syukur kowe. Mudar kowe. Rupane kaya tikus berit. Ngono kok nyidam duwe bojo Niken.
Kok kaya rumasane apa engko apa kok kadoan kaya kethek mangan iwak pitik. Emane-mane kene. Kok kaya kethek mani wae pitik iki to. Masa aku kaya anu mana. Maksudnya apa mau kaya kethek mangan iwak pitik? Aja gembah Gus rumasamu kowe jajar mbiniken serasi. Kok kadoan lho kaya midodari nggonceng kethek. Lho, pacar. Ya Allah Gusti. Tur ora nguntungne kowe ngak tak omongi duwe bojo aku karo Mbak Niken. Alah, malah kowe ndang mati kowe. Lah kok iso iki? Duwe bojo kayunen kaya Niken mesti kabeh wong padha pengin. Alah kapan kae bojone ndang mati. Ndang mati ora apa-apa. Engko nek mati tak sumetne ben murup. Korek iki. Bagus. Angel iki. Emang ngelokne apa? Kowe ngrasani apa? Jare Ya, kaya mumpung kodhok aku- ditaleni. Jare kayak Iya. kintel. Kintel. Syukur. Niki Awake dhewe kintal kok- niku kados Mas. Kintel iku kodhok sing Segudi Oh, ngoten iki. lah, kowe ngadep rene le. Kowe areng ngelokne aku kingkong. Kintel kuwi basane Ponorogo, kingkong. Iya. Ngono lho. bar. Kingkonge Lah Iya, jare Nduk. mripate kena Alteco ya ngene iki wonge. Piye? Mbok mbok lokne aku ireng, he? Mripatmu ki bagus-bagus kok selering. Ayo, he? Sitoke urung, sitoke Sitoke urung. Niken kae ngerti aku bendina perawatan. Rene. Heeh. Bendina perawatan karo Niken aku iki. Vessel. Ngandani Faisal. fair. abape kotak-kotak. Ora trima kuwi he aku bendina luluran ning salon pedicure ngene cure. Paling luluran ning letek kopi. Lur kuwi. Karo luluran kuwi ngerti he tekono Niken kuwi ngombeku apa ngerti ya? Ngombemu paling apa? Apa? Ngombeku kopi lo tak wahi emas batangan. Oh. Kopi Mas batangan apa kopi enunet sing digawe kok. Oh, dipadake cah tipis ya kan ya? Dipadake cah tipis. Lah mau Kowe ora ngerti sapa iki Mbak Lucy kok Mbak Arani? Lah iki sapa? Lho aku yo ora roh tekok kowe kok. Lho, raimu dhewe gak ngono kok. Lah sampean Kok. Ayo Ayo pasangan lho pasangane. sampean. Pasangane iki wis dhewe-dhewe. Ayo sayang, awake dhewe sik iki kan nanti Yo. ke pasar mau minta apa sayang? Yo, Ayo ben- jalan-jalan ke Ya mall. cok dirayu piye kok. mbok iso? golekno pasangan Ampreh, sing ampreh Ora ora nesune iki ke wis panas ngono kae kan ndang dirayu Lah. sayang ngono kae ke. Dirayu. Kayak bojone ngono le. Kok Lah kok malah gewilo to. Awake dhewe cinta kok ya Dik Niken. cinta. Mas. Ayo, kok gila. Mas. Beto enek kuwi ya panganan kuwi kok. Mas. Iki kaya anek sekate. Ah, iki rumah tangga jangan mencampuri rumah tangga orang lain. Dadi sekate tak meniki. Ya. kat- Sekate kene iki nek Mas Akbar masuk bojoku loro. Cie. Syukur rasakno duwe bojo ayu yang ngene iku, Nduk. Tapi pomo aku dadi simboke tenan yo Le, ora apa-apa Le. Iya, Mbak. Tetep tak restui karo Akbar. Nggih lho. Wae padha ae iki. Ora apa-apa, sing Sampeyan penting dadi sapa? sing penting itu wong ayu. Ya Dik ya ora masalah bojo loro, sing penting aku wis tau ngambung kuwi ya Dik ya. Aku ambung sik to. Hei, wek ngurusi Jangan aku kok toko. Biayani. Bojomu ki aku. Ngurusi wong rumah tanggane nang dijak dolan ning Ayo, monggo, Dek Momen Niken. liburan ning ndi. Salam. Nanti kita healing kemana sayang? Nanti healing ke Kapadokia. Oh iya iya. Alah tiru layangan putus. Kapadokia, it's my dream. Yo, sampean kok gak usah ado-ado ya, Dik ya. Ning ndi? Aku jangan kok. Mas. Ning guyangan Aku ayu. Hei! piye. Ning guyangan kok nek relmu terus tak adangno tengah lho, Dik. Aku spray ora rono. Retak. Kok pindah sepor he? Arep mbok pindah sepor he? Oh, gak, Pengen Nek. bojo kepiye? Gak, Nek. Kalau tanggane bojone ayu makan, diragani. makan. Dik Niken nanti mau makan apa? Aku mau makan seafood. Oh, saya setik aja ya. Siput karo setik, Mas. Aku pengen, Mas. Mas, tuh kok ana siput. Ojo kuwatir, Dik, ojo kuwatir sesuk pacaran metu. Tuh kok ana. Sesuk pacaran metu ya, Dik, boncengan sepeda wong loro. Wah, tumbahno siput. Oh, gak usah nggo tuku ciput. Lah apa? Oh, pokoke tak bedil ngebajing ya, Dik ya. Ngoseng-ngoseng dhewe. Kasihan tetangga sebelah Iya, miskin dhewe awakmu miskin kan ya. ketok miskin. Pinter masak ngono lho. Mbak Jeng ngrokok untumu kuwi. Nanti Dik Niken setelah kita nikah pengen
nginep bulan madu di mana? Bulan madu kemana? Aku pengen bulan madu di Brazil, Oh, Brazil. kita ya oke. Kita Sambil nonton Brasil. bola kita. Negeri kita nggone kok ning luar negeri to, Pak. Santai sayang timbang kamu kaplok. Santai. Ayo ning luar negeri, Pak. Yo sayang, santai. Kita ndak usah ke luar negeri. Yang penting kan bulan madu, bulan hawanya madu. sejuk, hawanya Nang ndi? adem. Iki mumpung apa jenenge tebune urung ditebangin tebu-tebunan ya, Dek ya. Mumpung hawane semripit lho, Dek. Rumangsamu rodok gatel-gatel jelek-jelek piye. Ayo Mas ning mburi kono ya tak cemplok ning sumur. Bojor Gimana sayang, Dek gimana nih kan sayang? nanti setelah nikah, Dek nih kan ingin punya anak berapa cantik? Aku pengen punya anak 5 sayang, sayang, sayang. Iya, amin. Pendowo. pengen. Aku yo ora pengen. Loh, Metu anakmu paling bajing dadine. sik lho. Lah umpama aku duwe anak karo kowe paling awake kaya aku kuru, ndase terus go wedi kaya tauge. Kok sik to? Kowe kok gak mesra blas karo kono to? Lah kene mangkel wong. Awake kuru kaya aku, ndase terus kaya mboke. Sik, kita lerai dulu. Dalam nggih. Nah, iki dilanjutke karo tembang-tembang to. Nggih. Iki permintaane ninggal katresnan ning dibawani Dik Niken karo Mbak Lucy. Dudu suarane rumah tanggane Mas Lendro karo Mas Pelok. Ya kene. Api-apian bojo iki. Lah iki Karo Mas Lentem nih. Oke. Lah, iki Mas tak Lendem dukung. ya Allah, Mas. Oke. Oke, Mas Lendem. ngejak lagi pisan keliru. Sik to aku yo ora apa to sing slendro ndi sing celem-celem ndi. Kula Anu, sampean sapa? Slendro sing mbok arani anu to, pecinta wayang Akbar to, Mas. Mau ece yo iki. Lah tahu isupan badan kula kan kok mlebu kan intil-intil Katelu, cilik. nggih. Aku yo cuek ketok paling arep njaluk foto. Biasanya nek Niken lagi teko kono, Niken. Mbak Lucy. Lah iki teko lagi ini kono. Kan ku ala wis bene paling tak njaluk foto sing tak sampe nek dandan paling ra ngenteni Pak Dalang ganti aku. Lho Pak Dalang bar kok meneng ora njaluk foto. Lho sapa? Alah tibake bintang tamu. Alah bintang tamu kaya Upin-Ipin aku. Yo rero to. Sing marai keloro ati piye? Anu ta Mas, penggemar wayang Dalang Akbar kok bluro. Nggih, aku ya puning ngono. Maksudku aku wis ngerti lek Pelok Slendro Sentem iki wis kondang ya. Tapi aku ora ngerti prejengane iki kaya apa. Aku ora ngerti. Angger wonge sing dur-dur ya iki. Kang Slendro. Lah yo. Dapuranmu lho wong delok. Lho, bar lagi teko masa ya sarungan. Lah Lah kowe dhewe yo ngono kok. Lah nggih kula dhewe. Malah katokan. Ayo jajal kene. Bawa dibawani, ayo. Nah iki tak dukung Pelok, Dik pelok. Mas Raya Dik ya. Karo, Ayo, sayang. Karo menggandrung pasangan masing-masing. Wah. Pokoknya selalu setia ya Dik. Ayo. Setia tukone kon iwak bajing nggih blangkran apa. Metu anakmu gizi buruk. Gak yo Dik, sesuk tak ben gak gizi buruk. Ayo. Malah rapat PKK. Lah iya. Rundingan malah. Sik to lek sampean sik to Mas. Lali lek ndok bojo brondong. Bojo ora kajen blas yo kowe iku. Ya ngene iki lho, ndek bojo brondong yo. Sik yo Le. Saiki usum lho umur 85 bojone brondong ora apa-apa. Yo. Kowe nek to. Iki ra brondong ketoke cengkaruk iki. Niki karena suarane nembe watuk sedaya nduk Niken nggih. Wes larisen sayahne wis. Pun Ping monggo bebas papat. mawon. Batuk pusing Bu Haji. Minum bledak. Wah bergundulmu kuwi. Kok bledek. Iku lho sing batuk flu iki lho. Monggo sak Botrek. mau Ayo. dandane mawon. Mangga. Tunggu seliramu Pancen yo apik. Kene iki ya nyandi kowe iki bojomu ki kene lho. Wong kok kulino seneng bojone kanca. Lah apik rumput tetangga lho. Lah iki malah ana suket gajahan ngono kok. Nek ronda kok. Jamban bingung gawe
sayang anak. Lampahan ketoprak dalu menika nggih menika lutung kesarung purba. Sarang Purbasari. Wong dijak romantis ya kaya lutung kasarung piye to. Lah sampean niku gak penak masa ya Wong gak mesra. gandeng umume ra ngeten Ya. to. Lah gandeng arek ngene. Lah ketok kaya aku lho mesra. Tangis kang Ketok nek mesra yo ngene iki. Ah. Ayo bisa. Iya ya, Dek. Pangku terus gendong. Ayo. Kaya tanggane kuwi lho. Ya saya bismillahirrahmanirrahim. Pangku. Sona mata kajiku Bandung Bondowoso. Gendong kaya aku. Kuat. Ya. Ndang to, Mas. Pangku. Nyapa? Walangun tal tengu tiba. Oh. Tengu bathukmu. Lah apa? Iki anakan cindil. Ya. Ayo. Iki lakone dudu timun Mas yo. Ora enek buta ijo. Iki dudu buta ijo iki bojomu. Lah wong ngene gedhok kaya buta ijo mak dier kaya jamil kok kowe. Aku wis kecilian. Aku ngerti jamil nek dadi buta ijo yo ngene. Dier. Iki gak gejoh ya, Mas. Lha apa? Ngejokne sikit. Ayo Asam kono iku urat, bojomu ayo. wi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Kejar. Bocah ibu ya. Ndi ta iki? Biar we. Gendong lo. Kok Ceta, iki kowe kok nyaking HP kok. Iki apa to, Mas? Sapa sing telepon? Lah iya kok. Nelpon piye? Dedededed ngono ki lho, Mas. Mas. Lah ngopo ndredeg? Bobot iku 500 kg. Aku pengen digendong kaya Gendong. tanggane kuwi lho, Kaya Mas. aku ngene lho. Lho. Isara. Ceta, iki kok. Ayo, Mas, ayo. Ayo. Gendong. Kok malah sing kegendong sing lah. Puyo pedes. Wale. Wong edan. Asli, nah iki asli Mas. Ngopo? Lara tenan iki. Lah kene. Sabukku nyamplok bokonge. Terus majuk ngono. Kok iso malah sing lanang sing celingkrik lho. Kaya nek bel kring dedet nek ini sapa? Apa? HP-mu ku lho keri kleru lek mau ngesak. Dudu. Lah apa? Ku sinyale. Antene to. Kanget. Kualik no, Bos. Ya ora apa-apa no wedok kok biasa. Iki kan roman ketoprak to mbak-mbake. Panjasmara bangun karo Sekar Taji. Panjos moro bangun anu kebledosan kompor gas. Rasa meri padune pengen to kowe ndek bojo aku. Ora ri. Aku. Ben Iki padha karo ceritane motor. adewe satru karo tangga sebelah ngono to? Iya. Apa iki wis tuwek? Timbangane kowe bojomu ya tatak wak. Alah sanggulmu gegeden. Woi, kowe dhewe bocah kurang ajar. Ayo, wani kene gelat ini. Hei, Ayo, Ayo panen Dik. Ayo kene wane ning. Wis, Dik. Wani. Ayo kasih mari. Wedok karo wedok. Ayo. Ora wedok banci ra apa-apa. Wani, Dik. Wani, ayo. Wani Ayo. nyawa. Keprok. Kowe arep nyapa njaluk tumbal bojoku? Yo, Ora apa-apa. Ayo. Iki arep nyelebon lumpur lapindo. Kowe nyapa? aku arep mateni bojomu. Lho, arep mateni bojo. Yo. Mangkelmu. Arep mateni bojoku nyapa, Dek tahu. Arep selingkuh karo kowe? Ora, Nyapa? selingkuh karo bojoku.
dadine kowe kok selingkuh karo bojone Niken? Kowe selingkuh karo bojoku. Ayo. Ayo, Piye? kowe ngaku apa ora? Kowe selingkuh karo aku, ayo ngaku apa ora? Piye? Aku tau bapakne ayo. Oke ya Le. Kowe kok jeruk minum jeruk iki piye kowe iki? Normal apa ora sakjane kuwi? Masa jeruk makan jeruk. Kuwi kowe aja cucuk tumbaan kowe. Tumbak cucukan. Mbak cucukan. Ayo kuwi. Rupamu ayo aku seneng. Kowe bojoku ngajak apa kowe? Piye kowe? Bojo mlemu tak tukune piye? Kowe wani karo aku. Ayo, remi ning guri. Lho, Remi. Lanjut. ayo. Kang ada pilih tak pilih donya. Sik. ya. Kaget aku. Aku watuk lho Mas watuk. Watuk kaya digok lho. Bojomu wis tak foto. Dadi fotone. Lho, iki lho fotone bojomu. Mbak, Iki fotone. Wis tak foto ya iki. apik iku timbang asline. Tak pilih Wijito. Donya akhirat. Ya Allah, ya Rabbi, Nggih. Dadeke Mas ya. Yo, Ning oke. katersan yo. Yo. Mbak Niken karo Mbak Lucy. Yuk, dadeke. Yo. Niken Salistri, ada Mama Lucy. Alon-alon masih. Kemloko lagi bergoyang. Kemlokol bergoyang. Enak Ken, enak Ken. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sampai karo sapa Tak suweneri nalan wengi. Moga-moga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul
balingku kemana kang mas janjimu aku kang setia satu nanti ning pucu ing tresna nang kabebasane katon katon seliramu aja lali babelingku oke mana kan mas janji-janjimu aku kang satya satu aten nganti saelingmu Matur nuwun Dik Niken karo Mbak Lucy. Sami-sami. Aku tak munggahne Sinten? Pak Lurah dulu. Oh nggih. Tadi sore sebelum wayangan belum kepareng sambutan ya. Nggih. Nggih. Disuwuni sepatah dua patah kata. Ya. Monggo Pak Lurah. Sedang Pak Lurah, Katuran minggah wonten ing sasana budaya Thetho. Bapak Januar Arif Gunawan. Sumangga. Sumangga. Atur Bapak Lurah Januar Arif Gunawan. Aturan minggah wonten pemanggilan. Monggo Pak Lurah. Dipun tanggo dawuhipun. Pak Januar Arif Gunawan. Nggih. Monggo. Walah niki to piyantune. Monggo monggo Pak Lurah. Wah. Sumangga. Wilujeng dalu Bapak. Dalu Mas Danang. Nggih. Kados pundi nyuwun dawuhipun wau sonten dereng sempat paring dawuh. Nggih. Komentar sepatah dua patah kata, Pak. Monggo kula aturi paring dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kok ndredeg ya malian. Lah, Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Pak Lurah. Nggih. Sepindah matur suwun sanget dumateng masyarakat Kemlokologi sedanten Nggih. ingkang sampun nyengkuyung acara bersih desa utawi nyadranan ingkang dimulai kala wingi. Oh nggih. Sepindah monggo muji syukur dumateng ngarsaipun Allah Subhanahu wa taala bilih dalu menika kula panjenengan sedaya tasih diparingi kesehatan, umur ingkang panjang, Amin. saged mangempal wonten mriki panggenan. Nggih. Kaping kalihipun salat ugi salam tansah katur dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad SAW ingkang tansah kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjen wonten kiamat. Nggih. Dalem dhateng mriki matur suwun sanget ugi dumateng Mas Dalang Nggih. saha rombonganipun Nggih. lajeng wonten Cak Slendro kaliyan Mas Pelok, Mas Lentem. Mas Lentem. Mas Peloke teng griya. Oh teng griya nggih Mas Lentem ngapunten. Ugi Bu Lucy kaliyan Mbak Niken sampun saged rawuh wonten panggenan saged menghibur masyarakat sedaya. Nggih, mugi-mugi masyarakat Kemlokologi dipun paringi sehat,
diparingi rezeki ingkang lumeber. Amin. Saged nggih insyaallah saged ngrawuhaken malih menghibur masyarakat sedaya. Amin. Dalem dateng mriki namung kepanjangan tangan saking masyarakat dipun suwun ngrawuhaken panjenengan sedaya. Oh nggih. Mungkin mengaten saderengipun dalem mewakili panitia ugi nyuwun pangapunten bilih wonten kekurangan anggenipun nyediaken tempat saha lintunipun nggih. Nggih. Mugi-mugi panjenengan sedaya napa niku saged terhibur nggih. Amin. Saged mantuk dhateng dalem seaman lancar nggih. Amin. Mungkin ngoten ngapunten idina astagfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten pamundutan lagu napa, Mbok Pak? bilih Request. ngersake lagu napa, Pak? Napa? Nggih, monggo kersa mardika ing penggalih Apa remen. badhe nyakar piyambak? Request. Bang piyambak. Nggih. Napa? Pak Lurah monggo ngersakaken apa? Lagu langgam campur sari dangdut, celana napa daster. Lah dalah kok. Makku yo ngene iki modele yo tawa-tawa ngono. Ngapunten lho Bu Lurah, sajake mboten kiyat niki mawon. Pak Lurah kura urusane. Derek mawon. Oh, derek kemawon. Nggih, Napa? Mbak Kaswun, tembange manut kemawon panjenenganipun Pak Pak Lurah. Lurah menika. badhe teng pundi lho Pak Lurah mbok mriki mawon lho. anu mawon, Pak. Dalem. Sing nembang kersane Mbak Lucy, Mbak Pak Lurah kersane Kersane. mriki riye. Oh, alah nggih ta ya. Kalih Mbak napa? Mbak Niken napa nggih? Pun manut nggih. Oh, nggih ta ya. berdua, ayo kene nduk. Kalian Pak Lurah lho, Pak Lurah lho. Iya ta. Aku masamu ngene iki semangat. Nek karo slentem milih ngendi? Alah sentemar lagi tumbal lumpur lapindo. Rumangsane kene iki bocahe Pak Lurah. Bapak Lurah matur sembah nuwun. Nggih. Wah, mugi sehat selalu. Amin. Pak Lurah. Mugi sehat selalu. Amin. Lah nyapa tanganmu kok ngotang-ngatong ae. Wis tak amin iki kok. Aku ngruwedeg tanding Pak Lurah. Perkara apa? Bojoku kudu tak pateni. Lah, tak omongne papa tenan Sik Pak bagus Pak Lurah kan. Lagune Monggo napa? Pak Lurah ngersakne napa? Pun. Sing senengane napa? Remenanipun napa? Dangdut saged campur Napa langgam melih? Dangdut napa senderewe melih? Dangdut duet. Oh, derek Ah, mawon. derek. Biasane nek derek Teriman kok Pak Lurah niku. Nggih. Mboten kulino nyanyi. nek derek niku biasane iku 150, Mas. Mangke nak nyebut lagu 200. Mboten. Guyon, Mak, nggih. Iki wis rawuh mriki mun matur nuwun. Nggih, Monggo. ngapunten. Dicawisi napa Mbak Lucy? Heeh, apa ya? Heeh. Musik ya ora apa-apa. Heeh. Nggih, nggih. Tem umbarne bojone ben awake dhewe ben kerja awake dhewe ndelok. Lah iya, awak dhewe iki Nggih, iki Mbak Niken request spesial untuk Pak Lurah. Napa tembangipun? Hadirmu bagai mimpi. Kali welasku tirasi. Oh, kali welasku. Oh, Oh, ye. ya Oh, ta, ye. anane mung iki mau payu. Kuwi Akhirnya payu ya. kelangenane Pak Lurah kula ngertos. Apa? Anane mung iki. Yuk, disarne. Wih, baik para hadirin yang berbahaya. Berbahagia. Bapak Lurah monggo teng tengah mriki monggo. Nggih, mboten usah anu Pak dredeg Pak nggih. Nggih. Nembe sepindah niki Mbak Lucy mergi wayangan. nggih. Oh, ngaten. Saking Pak Lurah niki. Wah, nggih, sekedap melih niki bersih desa. Niki napa ta? Bersih desa. Oh, niki bersih desa to? Delokas pitulasan. Pitulasan. Agustusan. Nggih, HUT. Nggih no, HUT lek mboten malah bahaya Pak Lurah gitu. Bersih-bersih desa mikirsane lancar desane gitu. Nggih. Pak Lurah kanca-kanca perakat Sehat. semakin sehat. Amin. Longgare Mbak Lucy tanggal piro lo dan? Sembarang longgar le, sembarang. Pokoknya Pak Lurah aku siap gerak. Kuwi apa-apane lho ya longgar kabeh kok. Maksudnya Iya. Maksudnya teng omah Dina longgar. Jadwalnya ya longgar. Sopan Pak Lurah. Monggo Pak Lurah pun gobios kula pikir. Lah Bu Lurah diaturi mboten, mboten. Oh nggih, Bu Lurah diaturi apa mboten? Oh, Bu Lurah repot masakan buri nggih. Sakit-sakaken lho Bu Lurah. Pak Camat nggih lenggah lho Pak Camat niki. Oh nggih, Pak Camat. Pak Sami-sami. Gunawan Wibisono. Asmane Gunawan nggih rawuh? Nggih. Pak Gunawan, Pak Camat. Oh, Pak Camat nembe kesulitan jalan mriki. Oh, nggih. Alah. Luar biasa kok. Oh, wonten Bali Desa nggih nggih. Selamat. Pak Camat selamat. Gunawan Gunawan kok selamat. Iya toh, kan Pak Camat
saged jalan mriki to karena kesulitan jalan dadi selamat Pak Samad wis wakilane Pak Lurah. Maksudnya selamat piye? Selamat kantonge. Omong. Agak ya. Yo. Tapi Ken monggo. Dados. Sing tak duweni. Ya. Matur nuwun Pak Lurah. Terima kasih Pak Lurah. Bapak. Pak Lurah niku ketawis nek pemalu ngoten. Nggih, Pak Lurah, mau beto sandal napa mboten Pak Lurah? Aku sepatu Pak Lurah. Sepatuan. Pak, Ngowece. sandale kentun. Oh, alah. Tapi kira-kira tekanan. Ya ampun, Pak Lurah empun kagem guyon lho Pak. Pak Lurah ngono ya aku nyapa lho. Sandal. Wisin aku ngono Pak. Kok mbok dhewe? Anto. Wisin kanten niku ya Allah sandale, ngapunten Pak Pak. Lurah guyon ngoten niku Pak Lurah dikira tenanan. Pak Lurah dikira Sing kanten. guyon dikira ora tenanan. Matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Guyon Niki kok dikira tenanan. iki mung enek Telu. telu. Lu ah. Telu ki siji. Oke, Masya Allah. Mbak Loro. Niken kembali masnya. Alam. Wah, Mbak. HP ini buak dok. Pene mama kuwi mama. Engko 200.000 tumbale 20 juta. Cilok, aku balik. Mae lagi TikTok kuwi. Oke. Oke, mau wonten pamundutan Satu Rasa Cinta. Oke. Mbak Isiden Matur sembah nuwun nggih, Mas. Oke, wah jos. Oke. Iki uga ana pamundutan Mbak Niken. Pripun, Dari Mas? netizen mangke wonten pamundutan Dewa Tresno. Dewa Tresna. Nggih, duet Oke. Mbak Niken. Senenganku kecilik kabeh wi. Ya Dewa Tresno sik. Monggo kalih dibantu adik-adik juga. Oke. Sindene Mas Berarti Sabar aku- ayu-ayu munyus-munyus nggih Ini dijumenengke malah to. seneng kok nek akeh bintang tamu wis. Mboten, dadi nggih mboten apa-apa dijumenengke bareng-bareng mboten Oke, apa. langsung. Nggih. Sing apa Satu Rasa Cinta ya? Satu Satu rasa Rasa cinta Cinta, ki, Rian. kaget. Heeh, kita Yo. sing Hah? Ayo dek. Napa ibuke mawon? Weh. Nah, kuwi lho mae. iku satu-satu nek kuwi ra satu rasa Oke, cinta. nggih. Loh, maknya kita berdua. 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 Oke. Satu rasa cinta. Bojone awake dhewe rukun ya. Ya wis rukun alhamdulillah. Pokoke anggere nemu dhuwit ya rukun. Ora bojo-bojoan. Wis bar to ki syutinge iki. Asaleh duit wis pegatan. Sekedhap Mas Bang kula urus niki. Piye? Wis bareng nampa dhuwit kok terus ora bojo-bojoan niku. Ya ora bojo-bojo ora Ya kan, gelem modal kok iso golek dhuwit dhewe kok. Najis muga laduh. Oh. Lah lho. Jenenge wong lanang ra gelem ragat. Kene iki Ngono paitan bojo asu. Japakne kowe. Japakne. diabapi. Mak kene iki ya anggota lho. Idune penyanyi ki bau wangi. Barokah. Barokah. Barokah piye? Idoni neh, idoni neh. Idone piye ngabap kotak-kotak lho. Tahu. Ayo. Nggih, permintaan Satu kembali, rasa guys. cinta. Rasa Cinta. Oke, permintaan dari konco perangkat. Nggih, Satu. oke. Om siapa? Ye, yang satu ini langsung kita tampilkan saja. Oh, Om yang ganteng pakai baju putih. Oke. Oke, Bro. Oke, Bro. Berangkat noco. Oke. Jangan tanya bagaimana esok. Ku tak ingin mereka bersama.
Berjanjilah kasih setia bersamaku. Berjanjilah kasih setia bersamaku. Oke, terima kasih. Terima Dek kasih. Mbak Lucy. Terakhir gue balik nih rasa ning gamelan. Apa tembang iki? Si sintang bareng ya. Ya sepati co. Apa? Milih. Oke, loro ati loro. Oke, senenganku kecilik iki ya. Oke. Oh, senenganku wit cilik. Kayangke Mas Slendro, Mas Oke. Selentem. Berangkat noco. Yuk, Asta Brata Dek Sinta bersama Mbak Pesek. Yuk. Asik asik.
Matur nuwun. Mas Lendro Mas Pelok. Mas Lendro Mas Lendem. Kliru neh. Iki masa ya jenengku gak enek ning data. Lah, Kleru lah masalah pasangan pamplete iki lah 3 lho. Nggih. Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning patet nyongo ya, Mas. Nggih. Aku tak keprukan delo. Siap. Ayo yo nutuke lakon. Lakone isih dawa. Ya, Cawe sesaji marang ingkang sinuwun karben ndak kelangan ngeng. Ayo tak derekke nok. Ayo yung. Pukul sing tupaku melon mangambar selaning krana sumaraba arum kandanyo Gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa